Dosa sing paling gedhe iki dosa karo tangga lho. Tapi lek sampeyan melu yasinan dosa ki paling suwi seminggu. Engko lek wis petuk yasinan salaman, lebur neh. Pendak dina Jumat ibu-ibu yasinan, salaman, dosane entek. Mari ngono mulih yasinan ngrasani neh. Heeh. Setu, Ahad, Senin, Selasa ngrasani, Kemis, Jumat petuk neh, entek neh. Dadi wong lek melu yasinan, duwe dosa karo tangga iki paling suwi seminggu. Nggih napa nggih? Kaya ngene kok dadak ra enek dalile iki lho. Dadi nomor loro hikmah yasinan silaturahim halal bi. Mergo halal bi halal ki dengan bentuk berjabatan tangan. Pancen wong halal bi halal niku Pak Bu sing apik ki dosane diaturne. Dadi salaman terus muni ngene yu luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Terusno dosamu apa? Yu luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Ngene lho yu pas aku rewangke ngentit iwak 1 kilo. Ya omongno ya Allah layakno iwake ra cukup. Lah iya, mula aku njaluk ngapura ya wis ora apa-apa tak ngapura. Sing apik ngono kuwi. Tapi lek kok aturne dadi masalah aja diaturne. Cukup bro luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Lah kok aturne geger. Bro luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Ngene lho bro bojomu kan tau ilang 3 bengi kan melu aku. Cangkemmu malah jotosan ten minggu. Kula pikir yo hajate mek sewon. Mula kula dugi rada awal. Biasane sewon niku kan ya wis tahlilan, bar tahlilan madang, bar madang ngaji. Tibane teng mriki enten grup sholawate, enten bansere dan lain sebagainya. Pun para hadirin, kula sering kali matur lek manusa niku karo Allah dijadikan makhluk sing abadi. Dadi Mbah Kiar niku mboten sedo, Mbah Kiar niku intikal. Mbah Kiar niku pindah ning alam keempat jenenge alam barzah. Dadi Mbah Kiar niku tasik wonten cuman pindah alam. Mula wong lek wis pindah alam niku diarani wong sedo. Wong mati padahal jane cek urip. Mula awake dhewe duwe tradisi siji sing jenenge kirim arwah. Mriki enten apa mboten? Kirim arwah niku lha enten apa mboten? Lebokne dhuwit ning amplop terus arwahe ditulis, ganjarane dhuwit sing disedekahne dikirimne ngene arwah sing ditulis. Niku wonten nggih. Nah niku tradisine awake dhewe nggih. Lah nyapa kok dikirimi mergo kono jek urip. Dadi Mbah Kiar ki nyapa kadang dikirimi arwah mergo kono jek urip disedekoi sing ganjarane dikirimne ngene sing pun pindah teng alam barzah. Napa enten dalile, enten sunggaling kitab niku nyritakne. Enten bocah niku cetil. Enten bocah niku pelit. Cara wong dono wong kuwi pelit gak tau nyelameti wong tuane. Akhirnya suatu malam dia mimpi ketemu karo bapake. Di dalam mimpinya bapake niki munile, kowe iki karo bapak aja pelit-pelit to. Kowe iki lek mangan lawuhmu gerih apa pindang, gak ketang ndase apa buntute. Sedekahno nang kucing le. Ganjarane niatono kangge bapak. Kuwi cilik kangge awakmu le ning bapak nampa gedhe nang alam barzah. Dados jenengan sedekah ndas gerih, buntut gerih ndas pindang, buntut pindang sampean kekne kucing. Gusti niki kula sedekahne kucing, ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo. Niku teka ning kono ki ditampa gedhe. Lha apa meneh jenengan kirim arwah? Duwite 10.000, arwahe ditulis akeh 99. Panitia batin ki lek ngedum piye iki?
Lho 99 ya, 10.000 digawe tuku gerih kan ya kenging to Pak Lukman. Ya tapi lek didomong 99 ora ya mek dilati tok niku. Duwite 50.000 arwahe ditulis 10. Niki krana waktu niku unggahan arep Ramadan apa arep acara nopo terus enek kirim arwah niku dhuwit 50.000 jenengan lebokne amplop arwahe ditulis akae 10 niki diniati kangge wong 10 niku ditampa gedhe ning kono. Mula awake dhewe sing seneng sedekah sing ganjarane dikirimne ngene wong sing wis niku ditampa gedhe. Mula enek awake dhewe iki duwe tradisi jenenge kirim arwah. Dadi enek dalile. Yo sing sregep kirim arwah nggih. Wonten teng riwayat diceritakne jenengan iki lek kirim arwah enek rena loro. Enek sing jenengan niati ki karo malaikat langsung diterne ngene sing jenengan tuju. Jenengan nglebokne dhuwit nang kotak amal teng masjid. Gusti niki ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo. Niku karo malaikat langsung diterne. Ki lho Kang, entuk kiriman kanggo anakmu. Enek sing model kedua niku dawe ulama diseleh ning lengser. Akhirnya terus diterne nang alam barzah. Niku kowe sing entuk kiriman langsung ngerti. Arep ning ndi njukuk kiriman. Kanggone sapa? Kanggone mantuku jenenge Sis. Niku ditampa ning kono. Mula lek ngono awake dhewe kirim arwah Bu nggih. Sing nomor loro awake dhewe iki duwe bukan tradisi, iki jenenge ibadah sunnah, jenenge tahlilan. Niki pun ditahlil nggih. Banyak orang yang mengatakan tahlilan iki ora ning dalile, subhanallah. Kula kagungan kitab namine Ar-Ruh, sering tak sampai nih. Karyane Ibnul Qayyim Al-Jauzi, seorang ulama besar sing digegondelan karo wong Wahabi, Pak. Wong Wahabi ki wong sing ra percaya tahlilan, ra percaya kirim arwah, ra percaya ziarah, ra percaya tawasul. Bahkan awake dhewe iki lek ziarah kubur jerene wong sing gak cocok awake dhewe iki nyembah kuburan iki ya mitnah to iki. Lho enek Pak, enek tokoh Muhammadiyah iki direkam. Enek tokoh Muhammadiyah iki mengatakan wong NU iki lek ziarah kubur jerene nyembah kuburan, njaluk nang kuburan. Sampeyan iki lek ning kuburan lek ndonga ya Allah apa ya kuburan? Sampeyan iki lek ning kuburan lek ndonga ya Allah apa ya kuburan? Gila. Krungu apa ora ki wong-wong sing ngarani nuduh awake dhewe, lek awake dhewe njaluk nang kuburan. Sampeyan lek ziarah kubur njaluk nang Allah apa njaluk nang kuburan? Njaluk nang Allah apa nang kuburan? Mas, omong ana kuwi nggo sing gampang ngelokne wong NU nyembah kuburan, unggahno nang YouTube. Ora eneng wong nyembah kuburan iki ora eneng, njaluk ning kuburan iki ora eneng. Njaluk ki nang Gusti. Dongane ya panggah ya Allah ora ya kuburan. Kaya ngono ka awake dhewe iki difitnah masyaallah. Wong NU ki senengane nyembah-nyembah kuburan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok nemen-nemen to lehmu mitnah iki lho. Lho tahlilan iki apa nek dalile wis. Kula kagungan kitab Ar-Ruh halamane 93. Niku sing aran Ibnul Qayyim Al-Jauzi, seorang ulama besar sing sering kali gegondelan wong Wahabi termasuk wong Muhammadiyah. Tang mriku didhawuhne waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw shadaqatin aw istighfarin aw sawabi hajjin aw qiraatin tasilu ilaih. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane. Nalikane ning donya didongakne utawa disedakoi, utawa dijaluk ning ngapura, utawa diamanahne kaji, utawa diwacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirimne ngene sing wis mati. Didongakne, disedakoi, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran utawa zikir kuwi lek ning dono jenenge
Niki wau karo Mbah Yai Tamim wis ditahlili, tahlilan ki didongakne nggih niki wau. Wis enek sedekahane apa ora iki mau? Kuwi enek otakane kuwi. Kuwi ora nyotak kok. Wis. Ning kene lek tahlilan dikai madiang apa ora? Iki lho rungokno wong-wong kuwi. Dadi tahlilan dikai madiang. Wis biduain au sedekatin dikai sedekahan nggih. Wong kene biasa selametan nggih. Wis rungokno kuwi. Iki sing dawuh Ibnu Qayyim. Au istighfarin wau Mbah Yai Tamim lek ndonga Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir lahum. Didongakne panjenengan ngapura Mbah Kiyar, panjenengan ngapura kerandai Mbah Kiyar, panjenengan ngapura muslimin muslimat. Didongakne apa ora? Wau diwacane ayat Quran nggih. Fatihah Qul huwallahu ahad, Falak bin Nas, akhir surat Al-Baqarah, ayat kursi. Niku ayat Quran apa sanes? Wis. Wau diwacane zikir nggih, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iki lek ning dono jenenge tahli. Mek beda jeneng ngono wis dilokne gak enek dalile iki lho terus piye? Mek beda jeneng dijenengne tahlilan ngono lho ya Allah. Jadi uang ning alam kubur iso dilereni siksane nalikane ning donya didongakne, disedakoi, dijalukne ngapura, diwacane ayat Quran, diwacane zikir, kuwi lek ning donya jenenge tahli. Lha ku wong ning alam kubur iso dilereni siksane. Mula lek enek wong ra gelem nahlil wong tuane sing wis mati, kuwi berarti mentolo karo wong tuane sing wis ninggal. Mula melu tahlilan. Melu tahlilan diomongi mek menteleng. Mula ayo tahlilan iki ndongakne wong sing wis pindah ning alamku. Kuwi dawuh Ibnu Qayyim siksane iso dilereni. Tahlilan ya Bu. Bene lek enek wong muni kuwi haram bene ya. Pancen kuwi wong kenyih tur cetil. Selamatan. Bu, selamatan. Tahlilan. Wadang ya enek wong muni iki ya rada gregetne. Wong NU ki senengane ngoyo. Ora ndek apa-apa kok nyelameti wong tuane iki lho. Ya enek lho sing muni ngono ki. Enek apa ora? Loh, lah kowe iki tuku sepeda motor ngoyo, mosok nyelameti wong tuwek gak ngoyo. Lah terus wong tuamu karo sepeda motor iki larangan ndi to? Ajian ndi? Hei, wong tua karo sepeda motor aji ndi? Lah kowe tuku sepeda motor wani ngoyo kok nyelameti wong tuwek ra wani ngoyo kuwi jenenge anak PKK, pekok. Lho wong meja kursi wani kredit kok. Loh, sing penting wong utang ki oleh apa ora te yu? Oleh, mbok ge nyelameti wong tua oleh apa ora? Oleh. Enek to ning donya ki wong sing paling mulya ngalahne wong tuane? Enggak enek. Lho sampean wani belani meja kursi, wani belani sepeda motornya apa wong tuane ndak wani kok belani? Loh, sampean ning golek wong ampuh ning alam donya ora enek yu ngalahne wong tua sampean. Sampai Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah ki didelen nang ridhone wong tua, murkane Allah didelen nang murkane wong tua. Sehebat apapun anak lek wong tua gak lilo, Allah melu gak lilo. Loh tenan lho Mas. Sing jek nom-nom iki tenan ya sing tuwek barang. Sing dhe wong tuwek deman. Mergo nyapa Allah lagi lilo lek wong tuwek lilo, Allah melu murka lek wong tuwek ya mur. Sampe dadi anak ahli sedekah donya muntek. Kok ge bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah, sampean ahli sedekah. Donya muntek ge santunan anak yatim, lek wong tuwek gak lilo Allah melu gak lilo kok. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500 bapak ibu lilo, Allah melu lilo kok. Sampeyan dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. Lho sampeyan dadi wong pinter. Gelarmu tumpuk-tumpuk wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak digelar yo mek digelaran kloso kuwi lho. Tapi wong tua lilo Allah melu.
Lah nggih. Sampe dadi pejabat, dadi lurah, camat, bupati, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, kok wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo Allah melu. Kok ngene iki lho wong tuamu ampuhe. Lha kok nyelameti wong tuwek kok dilokne bid'ah iki lho ya jan bih. Nyodakoi ganjaran kene wong tuwek kok dilokne bid'ah iki jan bih. Bih. Enek ning kene anak nak nyelameti wong tuwek. Wong iya teko. Gawe kacamata apa ora? Aku winginane ngaji nang gondang iki, wong iki nggih kacamata apa ora lho kok sing nggih kacamata iki cowopoti kabeh to. Lho sampean dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah. Bathukmu ngecap ireng susun 28, tapi lek wong tua gak lilo Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibuke suwine 5 menit, bapak ibuke lilo Allah melu. Ngono lho yu. Dadi ning alam donya ki wong sing paling hebat ki wong tuane dhewe-dhewe. Mula tenan Mas, sampean ki lek rabi aja golek cahayu, golek ridane wong tuwek. Ayo lek wong tuwek gak lilo Allah melu gak lilo dul. Iki sing jek nom-nomi cah wedok, lek golek rabi aja golek gantenge. Golek olilane wong tuwek. Awakmu demen karo solikin. Tapi wong tuamu gak lilo aja kok terusne, Nduk. Kok bapak ibumu lilo karo solekan, milih solekan, Nduk. Saiki wong tuane cek meger-meger ngono iki wis dianggep cagak kok. Saiki wong Tulungagung cok muni lah Pak Lukman sakniki pancen wis kebon usu gudel. Iya apa ora? Lek nek kebon usu gudel tak duduhi kuwi kebo goblok. Wah, anak kok karo wong tuwek. Ndi iki? Awakmu demeno karo solikin, bapak ibumu gak lilo, aja kok terus nih gak barokah. Kowe gak demen karo solekan tapi bapak ibumu lilo, Allah melu. Rabiya karo solekan ae. Lah solekan mboten patek ganteng lho Pak Lukman. Halah ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni solikin karo solekan padha. Yo. Tulung ya yu sing bojomu nyolot tuwek nyolot elek lampune patenono ya yu ya. Kono batin cangkem ngono. Tenan. Lho apa enek buktine lho Kanjeng Nabi ki duwe murid lho yu jenenge Alqamah. Enek sahabat jenenge Alqamah ki murite Kanjeng Nabi. Ajeng sedo lho ngonekne kalimat la ilaha illallah mboten saged padahal murid Kanjeng Nabi. Salat bareng Kanjeng Nabi, hartanya habis untuk bersedekah bersama Rasulullah. Lha semono ki lho kon ngonekne kalimat la ilaha illallah mboten saged. Akhire Kanjeng Nabi dawuh, jajal takokno sing wit bojone cek ndek ibu apa ora? Lek enek kon rene ibuke. Akhire ibu Alqamah dipadosi. Kanjeng Nabi terus matur, "Bu, jenengan ibu Alqamah nggih. Napa Alqamah nate gelakne jenengan?" "Nggih, Kanjeng Nabi. Nate kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Padahal kula kurang piye kalih Alqamah. Sawah cengkal 300 ya wis tak wehne. Pinginane njaluk toko tak gawene, nyuwun Honda Brio ya tak tukokne. Kula timbali kula kan benakne genteng bocor mboten purun Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi." "Bu, jenengan ngapura dosane Alqamah mboten Kanjeng Nabi mboten." Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Bat nglumpukno kayu." Besok lampu kayu ning nglumpuk ibuke matur, "Damel napa Kanjeng Nabi tak ge ngebong anakmu? Aku enggak lilo lek muridku kekasihku orang yang selalu bersamaku. Sok ning akhirat dibong, mumpung durung dibong tak bongi nang donya. Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar?" Empun dibong Kanjeng Nabi, lah ora le dibong ngapuronan. Akhirnya ibu dawuh, "Nggih Kanjeng Nabi jenengan sekseni dosane Alqamah kula ngapura." Bilal tuntunan Alqamah. Bilal tekon daleme Alqamah, Alqamah juwarit la ilaha illallah. Akhirnya sido dalam keadaan husnul kha. Kaya ngene iki lho, Pak. Belani wong tuwek iki tenanan, Pak. Mergo wong tuwek iki uripe mek entek ge ngurusi anak.
Wong tuku sepeda motor kuat kok nyelameti wong tuwek ra kuat iki. Wonge teko. Nggih kacamata? Iyalah. Lek cara kula lek enek wong ndono kok sedekah nyelameti wong tuweke utang ngenteni panen. Mening kuwi. Sapa sing nggih kacamata jenenge kuwi? Yutun. Wong tuane ditahlil nggih. Mergo tahlil itu dawuh kitab Ar-Ruh iso ngendhek siksa ning alam kubur. Lho sampeyan ten kitab Pak namine An-Nawadir. Niki karyane Syekh Shihabuddin Al-Qalyubi niki wong ulama besar, Pak. Cara jumlahe wong-wong saiki wah apa karyamu. Lho niki ulama pinter tenan, Pak. Ora kaya sing ning YouTube kuwi sing tukang ngelok-ngelok niki sak pira pintermu. Syekh Shihabuddin Al-Qalyubi ki duwe kitab, mboten. Nggih, duwe kitab namine An-Nawadir. Teng mriku ni diceritakne enek mbok rondo niku wedok. Bener apa ora? Ora lek kumune iki bener apa ora to yu? Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Duwe anak umur 6 tahun, duwe anak yatim umur 6 tahun, anake ditene nang pondok wis penake nang TPQ. Teko TPQ karo gurune dikongkon nerokne ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nerokne Pak Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah yatim ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah nimbali malaikat Jibril dalam Gusti mara ning alam barzah, mara ning alam kubur. Omongno malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lenten apa Gusti? Aku enggak penak dadi pangeran bahasane. Lek enek bapak duwe anak, lho kok anak iki ngarani aku? Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artinya dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Anak iki lho ngomongi ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak lek aku arep nyiksa bapake? Padha karo ngene lho yu. Pak Sis niku teng mriki kondang. Awakmu lek golek utangan gini Pak Sis mesti diwehi. Gek wis kadung kondang ning dono, Pak Sis ki lek diutangi penakan. Gek ngono ki umpama nek wong utang ngono Pak Sis orang wae kan ya ora penak mergo wis kadung kondang lek diutangi penak. Ngoten lho. Wis kadung kondang kok padha karo sampean ngeten. Wah, tenan awakmu lek ngundang ngaji Pak Lukman, ora gelem disangoni. Umpamane wis kondang ngono kuwi. Ngono ki lek aku mulih ngaji disangoni kan ya ora penak, mergo wis kadung kondang lek ngaji gak gelem disa. Ya untunge aku kok gelem. Lho sampeyan wis dituduh wong apian. Lho terus lek enek wong kan yo sampean jaga to nama baik itu. Sampeyan diarani wong loman, yo sampean jaga to. Wah wong iki bluwater. Sampeyan malih lek petuk wong gampang takon mergo wis kadung kondang bla. Lah niki Allah iki diarani lek Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Niku wong tuane ning alam kubur dilereni siksane mergo mek ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Gek wong dono ki urung tau kok ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim dikirimne wong tuane iki urung tau enek. Enek apa piye sing muni khususon khosoh bapak ibuku Bismillahirrahmanirrahim. Ora enek, minimal suratul khususon khosoh bapak ibu lahumal Fatihah. Wong bismillah kaya ngono, apa malih Fatihah, apa malih tahlil. Tahlil terus Bu nggih. Nderek tahlilan nggih.
Bene ya lek sing ning YouTube kae ngelok-ngelokne bene ya. Lho tapi lek dipasne 7 dina 40 pendak pisan pendak pindho 1000. Lho wong tahlilan ki kapan-kapan oleh. Isuk ya oleh, awan ya oleh, sore ya. Tanggal 1 ya oleh, tanggal 2 ya. 7 dinane ya oleh, 10 dinane ya oleh, 40 dinane ya oleh, kapan-kapan oleh kok. Lek sampean gawe 39 oleh apa ora? Oleh. Lek gawe digawe 42 oleh apa ora? Oleh. Lek digawe 40-an oleh apa ora? Lah ya oleh ya wis to. Lek digawe 100 dina oleh apa ora? Nah, 105 oleh apa ora? Nah, sampean ngolehne ya. Berarti lek 100-an oleh apa ora? Lah ya wis ta wong pancen oleh kok. Wo dipasne 100 dina. Lho jerene kapan-kapan oleh. Lek sampean pasne 100 dinane oleh apa ora? Oleh, ngono lho. Wong kapan-kapan enek wong sing muni, bar salat iki salaman ra nek dalile lho. Kok salaman ra nek dalile to? Ndi-ndi enek wong loro salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum tangan mereka dilepas. Lah salaman nih kapan-kapan? Oh, isu oleh, awan oleh, bengi ya. Arep salat ya oleh, bar salat ya. Lah kok enek muni salaman bar salat ndak oleh kira terus kowe iki piye to? Wong salaman ki sak wayah-wayah. Oh. Arep turu ya oleh, tangi turu ya. Arep salat ya oleh, bar salat ya. Lah ya wis ta. Salaman setelah sholat nggak ada dalilnya. Dalilnya ya kapan-kapan salaman ki oleh. Berarti lek bar salat ya. Kok urip kok wangel men musuh golongane ngono kuwi jan. Salaman ya yo ya. Iki engko mulai salaman oleh apa ora? Tas teko mau salaman oleh apa ora? Oleh ta? Iki engko sampean sesuk arep subuh salaman oleh apa ora? Bar salat subuh salaman oleh apa ora? Lah nyapa kok muni ra ning dalile wong kapan-kapan oleh. Yo dalile yo kapan-kapan. Wong bar salat dolanan HP ya. Sing gak oleh ki bar salat nonyo kancane. Nah apa ya? Bar salat salaman ya yo ya. Sadurunge salat salaman ya yo ya. Duka musuh wong kono ki ribet uripe. Padahal agama ki ora angel. Jadi agama itu butuh dalil. Lah ya dalile salaman sak wayah-wayah kuwi. Sedekah sak wayah-wayah. Oh. Selamatan sak wayah-wayah. Oh. Lah sak wayah-wayah oleh terus pas 1000 dinane oleh apa ora? Oleh wong sak wayah-wayah. Cuman Pak Sis ki digawe pas 1000 dinane. Mergo nyapa? Ya pancen pas 1000 dinane ya oh. Wis ya ngono ta. Mbah piye karepe kuwi? Mula lek ndelok YouTube sing ati-ati, ndelok sing jelas Mbah Anwar Zahid, Yai Said Akil Sirot, Gus Muafik, ngono kuwi lho. Tenan, kula ndelok sing golongane titik-titik haram, titik-titik bidengah. Ya apa ora? Oh. Kok nyolot rodok doyong-doyong ngono to doan iki. Mau aku munggah jejeg kok saiki rodok ngene-ngene iki piye iki? Jadi lek ngono tahlilan iki oleh niku sing dawuh Ibnul Qayyim. Mula ditahlil Bu nggih. Wong tahlilane wong maca bismillah kaya ngono apa meneh Fatihah apa malih tahlil. Jadi tahlilan niku hikmahe untuk apa? Lek pancen sing ning alam barzah ki entuk azab niku insyaallah waqat yang qatiu. Qat niku lek masuk teng fi'il mudhari maknane iso iya iso ora. Wis muga-muga barokah ditahlil dipimpin karo Mbah Yai Tamim wau mugi-mugi Mbah Kiar
sedaya kalepatane di ngapura dening Allah. Lah lek saged nyelameti wong tuwek iki aja diwatesi. Diterusne, kadang awake dhewe kono ki mergo jek butuh. Kadang mek 7 dina 40 nyatus pendak pisan, pendak pindho 1000, lek 1000 terus muni entek slametane. Bar 1000 terusno 1075, 1250. Mula ning dono enek tradisi jenenge pengiling. Lek cara kiai jenenge khaul, itu untuk mendoakan, untuk mensedekahi orang-orang yang sudah meninggal. Niku hikmahe tahlilan, wonge mulih bene. Wonge mulih. Heeh, ngetone anake. Wis liyane aja mulih. Wis terus, Mbak, terus. Terus aja balik, Mbak. Jadi nomor 1 tahlilan ku hikmahnya 1 untuk menghentikan azab tengah alamku. Niku hikmahnya tahlil. Enek wong neh gak muni gak enek dalile. Nomor 2 wong tahlilan niku silaturahim. Tahlilan niku halal bi. Mriki lek tahlilan pula yo mara ning omahe tanggane dulure kancane ta. Kanjeng Nabi dawuh nyambungo seduluran bimalika karo bandamu. Fa in bakhil ta'aqalla maluka famsi birijlika. Jadi silaturahim ki enek maceme iki lek cara hadis niki 3. Siji karo bandane. Silaturahim ki enek yu sing karo bondone. Lek ning dono jenenge nonjok. Nonjok iki sing mara bondone apa wonge? Sing mara nyegone wonge. Jadi sampean ora mara ngeteri panganan ning tangga dulur kanca. Niku lek cara Kanjeng Nabi wonten hadis qudsi lho niki. Niki wis diarani silaturahim. Sampean petuk wong Blitar, daleme pundi? Kula Blitar. Blitare pundi? Selapura. Lho. Selapurane pundi Ploso. Lho. Kalih Pak Lukman, kula sandinge. Ya Allah niki kula panen pete, tulung niki jenengan aturne teng Pak Lukman kuwi jenenge wis silaturahim tapi karo bandane. Enek uang sing silaturahim ora karo bandane tok. Tapi wonge ya mara, bandane ya mara. Kuwi lek ning dono jenenge becek. Becek iki wonge mara apa ora? Karo ngomong uwek apa ya? Dadi silaturahim sing paling apik neh kuwi wonge ya mara, bondone ya kuwi lek ning dono jenenge mbeh. Sing paling hebat sing nomor 3 wonge ya mara, bondone ya mara. Ngono ki jek ngewangi sing duwe omah kuwi jenenge re. Sampeyan golek wong halal bihalal, ngalahne wong dono ndak enek. Mereka mengatakan awake dhewe iki wong NU ki lek halal bihalal mek ning bulan Syawal tok. Lek ora tau roh ning dono. Lah wong yasinan kuwi ya silaturahim tapi ora karo bandane. Ya ora ngewangi tapi karo sikile mara. Jadi silaturahim nek sing karo sikile wonge mara nak ngono-ngono. Nomor 2 wonge mara, wonge enggak mara tapi bondone sing mara. Nomor 3 wonge ya mara ya nggawa bondo. Sing apik mara nggawa bondo jek ngewangi jenenge re. Lah sing ndek dhewe iki mara tapi nak ngono-ngono. Jadi mek modal sikil tok. Kuwi enek ning dono jenenge Yasinan kamian nak ngono apa ta ya. Tapi kan mek karo sikil tok. Kuwi jenenge ya silaturahim, ki jenenge ya halal bi. Jadi yasinan tuh hikmahnya sing nomor 2 ki halal bi halal.
Ngono lho, dadi wong NU ki lek halal bihalal, ora mek sawal tok. Pendak malam Jumat lho halal bihalal jenenge yasinan. Ora mek kuwi tok, pendak jamaah iki lho, engko petuk salaman ya wis halal bi. Jadi yasinan ki halal bihalal, tahlilan ki halal bihalal. Lho lek ngono iso nglebur dosa iso, mergo ning tahlilan iki enek salaman. Wis, tahlilan teng mriki salaman apa ora? Wis Nabi dawuh, ndi nek wong loro ketemu kok salaman maka dosa keduanya dimaafkan sebelum tangan mereka dilepas, sebelum mereka berpisah. Jadi yasinan ki hikmahe siji nglebur dosane wong sing wis napa mati. Nomor loro, hikmah iki halal bihalal, hikmah iki silaturahim. Jadi yasinan niku masya Allah, tahlilan ki masya Allah. Lho tenan lho wong ki lek kadung ora melu yasinan, kadung dosa awet lho. Dosa sing paling gede ki dosa karo tangga lho. Tapi lek sampeyan melu yasinan, dosa ki paling suwi seminggu. Engko lek wis petuk yasinan salaman, lebur neh. Pendak dina Jumat ibu-ibu yasinan, salaman, dosane entek. Mari ngono mulih yasinan ngrasani neh. Heeh. Setu, Ahad, Senin, Selasa ngrasani, Kemis, Jumat petuk neh, entek neh. Dadi wong iki lek melu yasinan, duwe dosa karo tangga iki paling suwi seminggu. Nggih napa nggih? Koyok ngene kok dadak ra enek dalile iki lho. Dadi nomor loro hikmah yasinan silaturahim halal bi. Mergo halal bi halal ki dengan bentuk berjabatan tangan. Pancen wong halal bi halal niku Pak Bu sing apik ki dosane diaturne. Dadi salaman terus muni ngene yu luputku ngapuronen. Heeh, padha-padha. Terusno dosamu apa? Yu luputku ngapuronen. Heeh, padha-padha. Ngene lho yu pas aku rewangke ngentit iwak 1 kilo. Wi omongno ya Allah layakno iwake ra cukup. Lah iya, mula aku njaluk ngapura ya wis ora apa-apa tak ngapura. Sing apik ngono kuwi. Tapi lek kok aturne dadi masalah aja diaturne. Cukup bro luputku ngapuronen. Heeh, padha-padha. Lah kok aturne geger. Bro luputku ngapuronen. Heeh, padha-padha. Ngene lho bro bojomu kan tau ilang 3 bengi kan melu aku. Cangkemmu ngono lho malah jotosan ten minggu. Mergo enek dawuh ndi enek wong lanang ketemu kok salaman, maka dosanya dimaafkan. Artine wong iki cukup salaman wis dosane wis lebur. Dil Bu nggih. Yasinan hikmahe kangge ngendhek siksane wong sing wis mah. Nomor 2 yasinan kae mulih neh kae. Piye to? Kok suwi-suwi nyolot entek. Wis iki aja enek sing mulih iki lek enek wong wedok mulih sitoke tak dongakne muga-muga sing lanang wayuh. Berarti lek enek sing mulih rondo ya Bu ya. Balik ora wong iki mu. Lah iki malah nek mulih neh iki. Iya. Sing nomor 3 hikmah wong tahlilan nyapa mangan bareng. Wong tahlilan mriki disukani maem napa mboten? Maeme bareng napa mboten? Wonten kitab namine Ihya Ulumuddin didhawuhne al-ijtima'u 'ala ta'am niku mim makarimil akhlaq. Tandane wong akhlake apik niku lek mangan seneng bareng. Mula Kanjeng Nabi dawuh panganan sing paling apik iki panganan sing akeh tangane. Panganan sing apik iki panganan sing akeh tangane. Lah awake dhewe lek tahlilan yasinan iki digawe mangan tangane akeh apa ora? Mangan bareng apa ora? Bahkan sahabat ki tradisine lek maem bareng. Oh wonge teko neh. Alhamdulillah. Muga-muga sing konomu ya balik neh. Gak balik.
Oh ning kamar mandi. Mula to biasa nih lek nekani pengajian iki nggih pempes. Lho lek ngono yasinan ki apik, tahlilan apik mergo ning kono enek mangan bareng. Lho lek ngono rewang ki apik mergo ning rewang enek mangan. Lho lek ngono becek ki apik mergo ning becek enek mangan. Lho lek ngono saya nduduk pondasi ki apik mergo ning saya enek mangan. Lho lek ngono saya ngedekne omah ki apik mergo ning saya ngedekne omah enek mangan. Lho mula lek ngono nggo berkat nang masjid nang musala, malam 12 mulut jenenge mulutan ki apik mergo ning kono enek mangan. Mula pendak malam 17 Rejeb wong dono nggo berkat nang masjid nang musala Rejepan, kuwi apik mergo ning kono enek mangan. Lho. Bahkan Sayyidina Ali dawuh li an ajma'a ikhwani ala sha'in min ta'am ahabbu ilayya min an a'taqa raqabah. Aku ki duwe beras 2,5 kilo njur tak dang. Basa mateng tak undangne tangga kiwa tengenku, sak perlu tak jak mangan bareng. Kuwi luweh tak demeni tinimbang merdekane budak. Masya Allah. Jadi Sayyidina Ali ki duwe beras 2,5 kilo terus didang, basa mateng, tanggane diundang dijak mangan bareng. Kuwi luwih didemeni karo Sayyidina Ali tinimbang merdekane budak. Merdekane budak niku ganjarane gede, tapi Sayyidina Ali sik seneng mangan. Lah tradisi mangan bareng ki sing enek ngene daerah ning dono kene lho. Mergo yasinan ku dikeki mangan nek wis mangan-mangane. Nabine Allah ki 124.000. Sing 313 nabi plus rasul. Lah wong dono mek kon ngapalne selawe. Mulai rata-rata ora. Sing ngapal dhisik dhewe karo keri dhewe, dhisik dhewe nabi, keri dhewe nabi, tengahe bolong. Nabine Allah 140.000 niku yang mendapat gelar Al-Khalil. Niku mek sitok jenenge Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu mendapat gelar Al-Khalil apa lantarane? Apa sebabnya? Salah satu sebabnya dawe Kanjeng Nabi, mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li'it'amihi ta'am. Nabi Ibrahim untuk gelar Al-Khalil salah satu penyebabnya mergo Nabi Ibrahim ki seneng sedekah panganan. Nabi Ibrahim ki seneng mangan Nabi Ibrahim ki ruang tamune ki lawange 4. Sing madhep ngetan nenek, madhep ngulon nenek, madhep ngalor nenek, madhep ngidul nenek. Lah nyapa? Nabi Ibrahim kepengin lek pinarak teng bale, roh wong liwat dari segala arah. Lek wis roh kok dipinarakne, lek wis dipinarakne kok dikeki imah. Iki lho. Nabi Ibrahim niki dereng nate Pak Budahar dhewe, pendak ajeng dahar. Mlaku 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, nyapa ngundang tanggane dijak mangan bareng. Pak pun maem dereng tenggen kula, Pak pun maem dereng tenggen kula. Jadi undang-undang genduren iki wis enek sejak zaman Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim senengane undang-undang. Jadi bendina slametan. Kadang wong 20, wong 60, wong 70, wong 100 ki biasa. Awake dhewe slametan jarang nek dilokne bid'ah. Nabi Ibrahim iki bendina iki lho. Sedekah panganan. Mula Nabi Ibrahim untuk gelar Al-Khalil. Lawange 4. Ora kaya wong dono lawange sitok tutup. Ngono ki jek kober wis tutup enek stikere ngamen. Mula usum to, enek wong ngamen greng. Terus melayu ning omahe sampean anake ngerti. Lho kok bu, enten wong ngamen. Langsung lawange tutup krekep. Sing ngamen arep menggok diomongi tiange mboten enten padahal wonge ya kuwi. Masa sing ngamen bablas ya kober dirasani, Mas jek nom-nom ngamen ra isin. Mbok yo nyambut gening sawah, apa nguli-nguli bangunan apa nggih bataku, nom ngamen ra isin. Malaikat ning langit krungu, ya Allah yo ora nguwehi cangkemmu kenyih kowe iki. Jejeli bangkiak kapok kowe. Wis ra nguwehi ngrasani. Oh.
Selamatan nggih. Ben entuk gelar Al Khalil kekasih Allah kaya Nabi Jadi yasinan ki hikmahe kuwatah. Pertama, ngendhek siksane wong sing wis mati. Nomor loro, yasinan ki hikmahe nglebur do. Nomor telu, hikmahe tahlilan niku mangan mula tak peseni. Tradisi tahlilan mangan bareng aja ilangi. Mergo enek teng Blitar niku gak tak critakne desane. Niku yasinan tahlilan wis ora dikeki mangan. Lah sing nampa gilik uduk sapa muni Selopura iki. Jo kere. Uduk. Wi bojone sapa to kuwi mau? Jadi saat ini wis enek Pak Bu yasinan iki ora dikeki mangan. Lah piye sing nampa yasinan kon ngijoli duit. Lah nyapa lah paling lek dipangan ku paling ya mek dadine apa lho paling ya mek diguak nang WC. Wis saiki didoli panganan dijoli duit ae. Dadi lek anggota yasinan ki wong 30 atik saiki sego pecel ki kruse 10.000. Sing kanggenan kon ngijoli duit 300 engko disodakone nang masjid nang musala digawe tuku keramik wis jerene luwih manfaat tinimbang disodakone panganan. Kuwi lek cara kula kurang tepak. Lah nyapa lek sir sedekah duit sedekah, aja sedekah panganan kok ijoli. Mergo Nabi Ibrahim wis mulang sedekah panganan ki apik. Sampai enek dawuh sapa wonge nampa tamu kok dikai panganan. Mongko sak puluhan ki luwih gedhe ganjarane tinimbang kaji karo umroh. Kaya ngono kuwi lho sedekah panganan iki. Aja kok ijoli panggahno lek sir sedekah duit sedekah, aja sedekah panganan kok ijoli. Mula yasinan pangkat disukani maem nggih Bu nggih. Mergo ganjarane wis aja dirubah. Saiki berkat barang iki gaene dirubah. Ya apa ora? Mulih genduren iki isine saiki lengok lentik. Gula, mie. Ya apa ora? Dadi anak kula ki roh kula nenteng berkat lho Bah, kok lengok lentik? Heeh, ombenen aku ngono. Kat biyen iki lek jenenge berkat ki ya barang lho napa mboten oleh ta Pak Lukman sing menging ki lho ya sapa wong sedekah. Sir entah ya oleh, sir mateng ya ora masalah, tapi ngrubah tradisine wong biyen. Ket biyen iki lek jenenge berkat kuwi tapi sama eling-eling Mas, sama eling-eling. Entah ya oleh. Cuman ngrubah piwulange wong biyen. Mergo sedekah kirna loro yu siji apik mateng loro apik entah. Sing entah sampean kon tuku wedhus dibeleh terus dibeteti terus dikreseki terus didumne entah. Kuwi jenenge kurban. Niki ne kurban entah apa mateng. Wis. Sing mateng sampean tuku wedhus dibeteti terus dimasak didumne mateng niku jenenge akikah. Akikah niki ning mriki didum tah apa mateng? Lho, dadi agama ki mulang sedekah enek sing apik entah jenenge enek sing apik mateng jenenge akhire wong dono tiru-tiru agama. Wong dono akhire ngedum sedekah rena loro, siji apik mateng, loro apik sing entah siji nglayat. Nglayat iki wong kene nggo barang mateng apa barang tah? Cara nggawa soto sak manci oleh apa ora? Oleh wong sedekah kok. Tapi ya ora usum, ora umum. Arep ning ndi yu nglayat, nggawa apa kuwi? Alah iki lho soto sak manci. Wis pirang dina lek mu pekok yu ora ngono. Dadi ning kene nglayat iki nggo barang nomor loro becek. Becek temriki nggo barang mateng nggo barang tah. Becek niku sedekah nggih. Cara nggawa blendrang tewel oleh apa ora? Oleh wong soda arep ning ndi arep becek nggawa apa ki blendrang tewel. Oleh wong soda tapi ra usum.
Lah sing mateng karo wong dono wis dikelompokne jenenge tiru-tiru hakikah. Mula lek iso aja dirubah, panggahno mateng. Lah lho Pak Lukman anake ra gelem mangan kok saiki. Lek anakmu gak seneng mangan sego berkat, aja berkate sing kok ganti. Tapi dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Yo awakmu ki lek tuku sepatu kok keciliken tak omongi, aja sikilmu sing kok iris. Wong tuku sepatu keciliken kok sikile sing diiris. Tapi sepatune gedhekno, mergo sikil ki wis pakem. Anak ki lek gak seneng mangan sego berkat, dieling-eling, anake diomongi kon seneng mangan sego berkat. Sego sak alam donya ki sing paling ampuh sego berkat, mergo siji halal, mergo sampean disedakahi halal napa mboten? Nomor loro didongani. Wis golek ana panganan sing didongani sak liyane sego berkat, gak enek. Sampeyan marung ning Tulungagung tek 500.000 sing di warung lho ra kiri ndongani. Mbak sampeyan dongani Mbak entek 500 lho sing di warung langsung muni sampeyan ngomong apa kemu lak ngono. Lagi nek panganan wis halal didongani. Iki cara redaksi Quran jenenge halalan thayyib. Wis halal tur apik, mula diarani berkat, wis saka tembung barokah, barokah ki maknane akeh apike, kuwi lek dipangan anak dadi daging ya daging sing barok. Yo, mulakno anake sing seneng kon mangan sego kuwi engko lek munggah ning utek dadi utek sing cer. Saiki wong dono anake ra seneng mangan sego berkat. Akhire terus dipakakne pitik, mula sing pinter malih mula tak peseni tiang mriki lek entuk sego berkat ojo sampai gak kepangan. Mula nyapet wong biyen iki kok istimewa nggih. Wong biyen iki lek ndonga ora patek teteh tapi mandi. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, Kang Saat dongamu ki lek pengin mandi pangananmu kudu halal. Lah wong biyen iki panganane halal, mula lek ndonga ora tek mandi tapi cespleng. Enek bocah cilik nangis disuwuk, oh alah lek nyuwuk ra tek teteh. Semilar rokeman, semilar rokim, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis si meneng cep tak mong iyo. Mergo wong biyen ki panganane halal, wong biyen ki senengane mangan sego Saiki lek ndonga fasih arep ndonga wudu sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah jowerit. Mergo sakniki wong sakniki wis ora halal, ora haram, ora bantal, ora aspal, ora kadal lho, sampean keringan apa ayu jaman cilik sampean. Bapake sampean genduren, urung turu sampean urung bapake mulih. Iya apa ora? Anake papat oleh ndok sitok disigar dadi papat tok. Kulupane dum dadi papat sambil gorenge dadi papat. Biyen iki berkat aji wis entek ngono dik kober godhonge didilati kok. Mula wong biyen nek ndonga mandi mergo panganane sego biyen nek cah gomen lho cangkeme didone wong awon kebo lho selesai kok. Saiki entek larutan sakrat panggah klomo. Ayo. Ya apa ora? Kula lek entuk berkat aja sampe gak kepangan. Nek dadi daging sing barok. Kula dieling-eling ngomongan kula ki lek krungu tanggane slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan, kadung disuda tibane gak di nyor kemeh, nyor cangkeme. Berkate dipanggahne mateng nggih. Ya kecuali lek ning omah renek sing rewang, ya monggo lah. Tapi karep kula ben ora ilang tradisi niki lho. Lah kok lek berkate entah atik tas didongani, atik supermi utawa indomie. Ya terus bareng ngono kok godhog, lah dungane ora yo leder to pinggo. Ngene iki juga ada ning YouTube ya akeh sing protes. Ben aku yang ngono lho. Bu, dipanggahne nggih. Ngene iki tradisi apik.
anak barang itu bolak-balik tapi Senin di anak tidak ngomong basa Jawa. Ora usah diganti bahasa Indonesia. Anak iki pokok sekolah iso bahasa Indo. Tapi lek anakmu ora kok ulang basa Jawa, ilang tata kramane. Mergo basa sing duwe tata krama niku basa Indonesia iki ra ndek tata krama. Bahasa Indonesiane mangan iki mek sitok makan. Sapa kok mangan ya makan, bapakmu di mana Dik makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Bapake karo kirike padha iki. Jajal lek wong ndono, dahar, edo, nedi, maem, mangan, untal, badok, nyekek, nyosor, nyeglak. Bapakmu nanti nduk, bapak tasih dahar, kilo wong dono. Ibumu nduk, ibu nggih tasih dahar, lho, kilo wong dono. Adikmu, gak oleh dahar. Anak ini ngisori wong tuwek, adik tasih maem, kilo wong dono. Akhlake koyo ngelek mulang anak. Lah kirikmu ning ndi? Lah nika dahar kalih ibu nika. Wani apa piye kowe ngono kuwi? Ora wani. Mula lek ngono basa sing duwe tata krama ki basa aja dilangi. Bahasa Indonesia ini turu ki mek tidur. Sapa kok turu ya? Bapakmu di mana, Dik? Tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, anjingmu. Jajal wong dono, sare, film, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu sare, ibumu sare, adikmu babuk ki lho wong dono. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene dilani kok batang nika. Jawa. Sing rodok gaya ki blok kene iki. Hei. Mula saiki wong dono ki do gaya nyeluk anake ra koyo wong biyen. Nduk, lele, mriki. Saiki do kemenyek, Dik, sini. Dek, sini. Sini dipanggil mama. Mama. Ada apa, Ma? Minum susu dulu. Biyo. Raine tajen yuk susu lho mboten wong. Enek sing ngono kuwi enek. Wong iki yo ngai amat Jawa. Jawa. Anak iki lek dijak omong basa Jawa karo mbahe dadi raket. Mulai kok jak omong bahasa Indonesia, gak iso raket mergo mbahe ra iso bahasa Indonesia. Ning Blitar ya nek Dik kok mboten nate ngendikan karo putune to. Halah aku ra godak bahasa Indonesia lho lak tenan to. Tenan akhire putune playon, delikan, mbahe menging nggih bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Apa enek to bahasa Indonesia mendelik iki? Nanti terkena beling loh. Jawa. Rumah saku lek ngapunten lek sugih ngono ki ya luwes ngono. Anake camat barang ngono ya mening ngono lho. Winginane kula petuk ning Blitar yo alah ketoke ya wong desa. Wong sikile iki tak liriki nyelowopor pecah-pecah. Lha tenan wong rok iki lho dondomane metu wong. Ngono iki ning toko sepatu nggawa anak. Lah anake nrinti pae, ibuke pegel jawane. Lha kok diseneni nggih bahasa Indonesia. Dik, tadi mama kan sudah bilang kalau ikut mama ndak boleh nakal. Kamu dibilangin, ayo tak sentek kamu. Piyoh aku. Aku langsung metu teko toko ki tak enteni iki sing lanang mesti tumpakane ki Jang Innova ya. Lah kok diluk sing lanang teko lah kok tumpakane susu ki celeng. Etek. Juh kere. Jawa. Iki enek sing batin ih kenek kowe kenek. Sing kenek batin ngentek ngono ra nyang aku. Lah kowe kemenyek. Jawa. Lho ngene iki tenan lho yu penting lho. Mulai kadang sampe mikir lho iso lek sampe wong dono kabeh bahasa Indonesia. Lah ya ilang lho tata kramane. Lho mergo bahasa Indonesia iki ra ndek tata krama karo sapa kamu? Kamu dari mana ya?
Kamu dari mana Bunda? Kabeh kamu. Lah calek Mondono. Sampean, jenengan, awakmu, kowe, raimu, diangkrengamu, prejengamu, raimu, diapur. Jawa. Jawa. Malah enek sing gua ya iki ulang tahun bareng ya wis ora dong. Ya ulang tahun kok enek tiup lilin bareng iki lho iki dalile apa? Kowe jajal sapa sing iso jawab pertanyaan aku ngacung tak tukokne vario. Wis rungokno. Apa ngacung sing iso? Hubungane tiup lilin karo panjang umur ngacung. Tet entek wektune. Lah kowe kesuwen ra jawab. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur ki ora Apa wong sepuh-sepuh ndono tau mulang anak putumu tenan londo lek pengen dawa umure sing kerep nyebul lilin enek apa ora? Ora eneng. Anak ki lek diulang tahun karo tiup lilin rungokno malah ndang mati koyo matine lilin. Wes hati-hati. Malah sing apik ki liline disumet ada harapan. Muga-muga atine anakku iso padang kaya padange. Lho wis padang kok tiup buh buh. Baru tekeploki pok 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 le pekok kok pindho ngono. Wong kula niki utek ora nyandak lho Pak. Lah lek arep kok tiup nyapa kok sumet ngene utek kok wis ora teko mikir. Lah wong arep ditiupe kok ya di lha ora mek ngentek-ngenteki korek to. Ning enek nyok nilai enek. Bar ngono terus nyanyi dikurungokne kuping ya ora penak happy birthday to you happy. Lah kok putune dituyul-tuyulne to. Mula ning Blitar nek tradisi sedekah jenenge ngampirne kene enek ngampirne sedekah ki tolak balak gawe berkat 30 tah cilik-cilik ngundang ustad dikon maca alam nasroh ina angzalna terus didongani gek mulih ora ucah tiup kok tiwas ngentek-ngenteki korek. Kuwi sing meneng karo dingkluk kan tersinggung kuwi. Nek sing kowekel kuwi ya batin kenek kowe. Kula ajeng ngomongi rawani Pak Lukman niki kok ya pas men ngaji jenengan. Ngampirne tumpakane bite bluwon. Nyapa Mbak anu ulang tahun? Pret. Kemenyek. Iki tradisi aja dilangi Pak Bu nggih. Slametane terus nggih. Tahlilane terus nggih. Mergo tahlilan niku hikmahe kuwatah. Sing terakhir awake dhewe iki duwe tradisi kebaikan. Sing hubungane karo wong sing wis mati. Siji kirim arwah, nomor loro tahlilan ki sampean nampa tamu tok wis istimewa lho yo. Mriki tahlilan nampa tamu nggih. Lho enek dawuh ngene sapa wonge nampa tamu, tamune mulih lho dosane sing di omah di ngapura. Kayak ngene iki. Sampeyan iki lek nampa giliran yasinan, tamune mulih lho dosane di ngapura. Kayak ngono iki lho hikmah wong tahlilan. Mergo wong tahlilan iki bertamu ning omahe tetangga, saudara, teman, ngono lho. Rasulullah niku nate disambati sahabat, Kanjeng Nabi nyapa. Tong bojo kula niku lho lek enek tamu ki mesti mengeluh. Tamu neh. Ngingoni neh. Akhire Kanjeng Nabi dawuh, "Bad dalem omong ngono aku sesuk mara." Akhire tenan Kanjeng Nabi napa sahabat nyanjangi garwane Dik, sesuk Kanjeng Nabi arep tindak rene.
Krana sing rawuh Kanjeng Nabi suweneng akhire dimasak nenek cara saiki. Kanjeng Nabi rawuh tenan terus diaturi dahar. Kanjeng Nabi cukup dahar, sahabat ditimbali bat dalem Kanjeng Nabi. Bojomu omong ngono ya. Engko lek aku metu ka omahmu kok nyawang aku. Akhire tenan Kanjeng Nabi kondur, sahabat iki matur, "Dik, kok lek Kanjeng Nabi kondur sampe nyawang Kanjeng Nabi." Akhirnya Kanjeng Nabi kondur, garwane nyawang. Lho kok Kanjeng Nabi iki ditutne di belakang Rasulullah niku makhluk-makhluk halus. Makhluk sing medeni, ula, kala jengking, jengget, santet. Wis barang-barang sing menakutkan. Roh ngoten niku garwane sahabat jadi, Kanjeng Nabi jenengan ditutne napa niku?" Kanjeng Nabi dawuh, "Bu, sing ngetutne iki aku, sing ngetutne aku kuwi musibah sing arep turun nang omahmu. Krana awakmu sedekah panganan, awakmu tamumu mulih, musibahmu katut metu bareng karo metune tamu." Jadi hormat tamu niku ngilangi sedekah, ngilangi musibah sing di omah. Semakin panjenengan banyak tamu yang datang, semakin banyak musibah yang akan hilang. Lah wong yasinan kuwi nampa ngeten iki Mas Sis, sampean wong sakmeniki iki dadi tamu sampean. Insyaallah wong-wong ki padha mulih, musibah panjenengan diangkat karya Allah. Amin ya rabbal. Mula lek nampa yasinan sing seneng. Kadang enek nampa yasinan iki wayahe nampa ranyang. Nyapa tebuk ranyang. Lah ning omah kono lho, Nduk. Ora yo gek terus gini dhewe. Lah terus lek ibu gak nyang ya ben mencolot sik. Mula lek nampa tamu ki semakin banyak tamu yang datang, semakin banyak musibah yang hilang. Mula ayo awake dhewe melu yasi. Wis iki lek diterusne duwawa hikmah yasinan iki ngono lho. Sing terakhir awake dhewe duwe ibadah jenenge ziarah kubur. Mas, sing jek duwe wong tuwa tulung diziarahi. Seneng. Monggo ziarah Wali Songo, ziarah Wali Jawa Timur, ziarah Wali Wolu, monggo. Ziarah sampai teko Bali, monggo. Tapi aja lali wong tuane ya kudu diziarah. Wonten kitab Ar-Ruh diceritakne. Ada seorang anak niku ditinggal mati bapake. Saking dukane niku bendina ziarah kubur bapake. Saking dukane ditinggal bapake situ. Akhirnya tenan seiring perjalanan waktu sing maune bendina. Lho kok malih 2 dina pisan. Mari 2 dina pisan malih seminggu pisan. Mari maune seminggu pisan malih saulan pisan. Akhirnya setahun pisan, akhirnya blas gak ziarahi wong tuane. Suatu malam akhirnya bocah niku mimpi ketemu bapake. Pak Lukman kok nggih dalil mimpi to? Nggih, kitab Ar-Ruh iki seneng nyeritakne mimpi. Mergo ngeten yu, mati kirna loro, siji mati nyawane dijabut, gak dibalikne. Niku jenenge mati bablas. Kados Mbah Kiar niki jenenge mati bablas, mergo nyawane dijabut bar gak dibalikne. Nomor 2 enek mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh. Niku jenenge turu. Wong turu niku mati, cuman nyawane terus dibalikne neh. Mula dongane tangi turu, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Kula terjemahne, wong tangi turu kira ndonga ya Allah, alhamdulillah jenengan nguripi kula malih sadurunge jenengan mateni kula. Jadi wong turu niku mati, cuman nyawane dibalikne neh. Mulai nek dawuh al mautu mboten an-naumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Jadi wong turu ki mati. Mula lek enek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge yo lek enek wong turu nang sandingmu tulung ndang muni sing banter iki diterusne apa dinepne. Mergo wonge mah nek sandingmu kok teklak-tekluk arep turu tulung ndang diwacakne surat Yasin. Mergo wonge arep enek sing langsung cekekal ngene. Mergo wedi lek dibengok iki diterusne apa dinepne.
Mula sampeyan iki Pak lek jagongan enak-enak ning pos kampling apa ning ndi kok enek kancamu sing turun ning kono ndang diumumne. Innalillahi. Lan jenengan mau diaturne lek sare niku berarti wis, tapi nyawane bar dibalikne lho nggih. Lah ketika jenengan sare berarti jenengan sedo, mati. Lho kok ngimpi petuk wong sing wis mati? Berarti sampean ketemu di alam kematian. Sing kono ya wis mati, sing ngimpi ya. Lah mula ngimpi iki nek gawe dalil. Dadi jenengan iki lek ngimpekne bapak ibuke ning alam kubur, seneng ya seneng tenan. Lek ngimpekne bapak ibuke sing pun sedo kok susah, tulung ndang disedakoi, ndang dislameti, ning kono susah tenan. Lah iki nek bocah gak tau ziarah kubur ngene bapake. Akhire mimpi petuk bapake le. Kowe iki mbiyen nalikane bapak tas ninggal bendina ziarah kubur nang bapak. Saiki awakmu kok ora tau ziarah kubur to, Le? Si bocah ki kaget. Lho. Kula niki lek ziarah teng ngene bapak napa semerep eruh Le, eruh. Kowe iki lek ziarah nang kubure bapak iki eruh, bapak iki seneng. Ora trimo bapak Le, tangga kiwa tengene bapak iki eruh. Tibane teng kitab iki dawuhne jenengan lek ziarah kubur, wong tuwa jenengan iki semerep. Bahkan tangga kiwa tengene iki roh sampai ngomongi, "Yo, anakmu teko, anakmu teko." Anakmu teko. Roh. Enek to sing ning alam kubur ini, "Yo, anakmu teko." Halah kae liwat tok mek ngarit tok. Enek to sing ngarit liwat kuburan atau ziarah kuburane enek to? Wong ya teko to. Gelek ngarit isine ora suket tok tapi campur semangka to. Ngono kuwi liwat kuburane mboke, bih jan. Terus bapakne lek kula ziarah semerep-semerep. Eroh lek bapak ki seneng. Sejak itulah si anak itu kembali ziarah kubur kene wong tuane. Jadi sing pun ditinggal sedo wis 1000 dinane, tulung minimal seminggu sepisan ya syukur lek iso sering niku ziarah kubur kene wong tuane. Bahkan ada cerita, ada seorang ibu niki kritis. Terus omong nang anake, "Le, lek sak wayah-wayah ibu ninggal, ibu aja ditinggal ya, Le." Maksudnya pripun, Bu? Awakmu kudu tetep barengi ibu nang alam kubur. Akhirnya tenan ibu sedo krana anak ki salih. Akhirnya bendina ziarah kubur kene wong tuane. Akhirnya suatu malam diperimpeni petuk ibuke. Anake takon, "Bu, pripun nasib jenengan teng akhirat?" "Alhamdulillah, Le, dosaku karo Allah di ngapura." Terus ibu napa pesene kangge kula? "Panggah, Le, panggah, ibu aja kok tinggal dhewe. Sing kerep ziarah kubur. Mula ayo awake dhewe sing kerep ziarah kubur kene wong tuane dhewe-dhewe, wong tuane iki lek diziarahi seneng, wong tuane iki lek diziarahi semerep." Ada 3 amal yang harus yang sebaiknya kita kerjakan ketika orang tua sudah meninggal. Siji, sing kerep disedekoi, sing kerep dislame. Nomor 2 diwacane tah. Nomor 3 diziarah. Insyaallah awake dhewe lek ngono, awake dhewe diwastani birrul walidain, berarti awake dhewe apik karo wong tuwa. Lek awake dhewe apik karo wong tuwa, Allah genten apik karo awake dhewe. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah 1000 harine Mbah Kiar napa ingkang dados niatan tujuan keluarga dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala bi barokatil Fatihah.